Kok iso konsek iku lho. Sampean. Boten iso lho. Boten iso apa? Ora kok sapa sing ngongkon selawatan niku? Ayo Rene, kamu dulu. Kamu siapa namanya? Aska Taslimi. Aska, kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4, sudah sunat? Ampun. Alhamdulillah. Aska, kamu sudah tahu peraturannya apa belum? Boten semerap. Oh, boten semerap. Peraturannya adalah setiap kamu bisa menjawab pertanyaanku 1, kamu dapat 100.000. Nggih. Kalau 2 berarti dipakai mic-nya. Kalau 2 berarti 200. Kalau 3 berarti 300. Kalau 4 berarti 400. Pertanyaan pertama. Siapa namaku? Umi Laila. Betul? Tepuk tangan. Makasih. Makasih. Hah? Makasih. Hah? Makasih. Ya, sama-sama. Wis mari apa maneh? Serah. Terserah. Nggih. Saestu. Nggih. Ya wis ganti adike. Rene. Ini. Nah. Sampeyan mudhun dhisik. Pinter. Ayo kamu, siapa namanya? Farel. Farel. Ya Allah, kamu pacarnya Rahel ya? Farel, kamu kelas berapa sayangku? Kelas 2. Kelas 2 SMP. MI. MI, Masya Allah. Kamu sudah sunat? Sudah. Sudah. Sunatnya waktu itu kelas berapa? Nggak tahu. Lah piye? Sampeyan sunatnya pas kelas piro? Tahu. Ibu mana ibu? Intu, tanya ibu. TK. Oh pas TK, gak keroso. Gak Boten. keroso. Moro-moro ilang ngono. Le, kamu cita-citanya pengen jadi apa? Tentara. Jadi tentara, tepuk tangan. Kenapa kok kepengen jadi tentara? Enggak tahu? Hah? Enggak tahu. Nggak tahu, wis pokoknya moro-moro kepengin ngono ae. Kalau panggil ibu napa? Bu Cari kalau panggil ibu napa? Mama. Mama, Masya Allah. Mama kemana? Ngejangan nak. Le, kamu tak kasih pertanyaan. Pertanyaan pertama. Karena tadi kakakmu, itu tadi kakak ya? Karena tadi kakakmu pertama, maka pertanyaannya gampang. Kalau kamu, karena kedua, pertanyaannya gampang apa angel? Gampang. Gampang. Siapa nama ibunya Kanjeng Nabi? Sapa le? Aminah. Oh, ora oleh dibisiki. Siapa nama ayahnya Kanjeng Nabi? Ojo dijawab. Dinullah. Ngene, keliru wis tak ganti maneh pertanyaane. Dijawab maneh tak ganti maneh. Siapa nama putri kesayangannya Kanjeng Nabi? Kamu bisa lagu ini enggak? Kanjeng Nabi Muhammad bisa? Enggak bisa. Kalau ini Abdullah bisa? Abdullah nama ayahnya bisa? Enggak bisa. Ya wes, kamu tahu enggak siapa nama anak kesayangannya Kanjeng Nabi? Enggak tahu. Enggak tahu. Tak kasih bocoran. Depannya F. Ya wes, ora usah pertanyaan. Selawatan wae. Bisa. Tak bisa, selawatan sembarang. Ya wes ngene, tak ganti maneh pertanyaane. Ada berapa rukun Islam? 5. 5. 1, Adat. 2, Salat. 3, Zakat. 4. Haji. Balen. Pertama, sik pelan-pelan le. Ora apa-apa Bu, arek cilik. Sabar. Ayo. Ada berapa rukun Islam? 5. 5. 1, Adat. 2, Salat. 3, Zakat. 4.
Puasa. 5. Haji. Bagi siapa? Bagi? Tahu. Ndak bagi ndak tahu. Ya wes rapopo, bagi yang mampu. Tepuk tangan riyen. Nah, kita sangoni wes pinter. Salim ya Allah, nggih pinter. Loh. Kok dadak mamai dipameri duwite? Ya alhamdulillah. Ya pun, monggo kita lanjutkan pengajian kita nggih. Jadi ngapunten. Ana wong kok kepengen dadi wong apik. Ya kudu kumpul karo wong apik. Ngoten lho. Maksude niku. Lah ana desa kok ana kumpul-kumpul. Kumpul-kumpulnya keapian. Niki nggih dimanfaatkan sebaik mungkin. Soalnya sampean terakhir, karena sampean terakhir sampean sing paling istimewa. Nek sing terakhir iku pasti sangune paling akeh. Ya toh? Ora usah dicekeli koyo ngono. Mas, namamu siapa? Dipakai mic-nya. Namanya siapa? Hah? Namanya sampean siapa? Diam dulu ya sayangku. Diam ya. Ayo, namamu siapa sayang? Hah? Ora krungu blas. Arza. Hah? Arza. Arza. Arza, adik diam dulu ya, biar nggak usah teriak-teriak. Arza, sini sayangku. Ora tak cekel. Rene. Arza. Kelas berapa? 5. Kelas 5. Le, aku mau ngerti sampai nang kono ngefak ya aku le. Hah? Ngefak angin. Ya. Wes piye? Saiki maksudmu piye? Piye iki? Piye maksudnya? Wes ora sida disangoni. Hah? Dipakai mic-nya. Ayo komunikasi yang baik, ayo sayangku. Ayo dipakai mic-nya. Wes langsung wae sholawatan. Ayo. Hah? Ya wes ora usah nek mboten purun, mboten apa-apa pun. Mriki mike. Rene, aku yo tambah seneng ora nyangoni kene kan. Nek mboten purun, mboten apa-apa. Lah ayo purun to mboten. Lah ayo, nek pengen disangoni berarti harus melakukan sesuatu. Sampeyan pengen apa? Sampeyan nek mboten purun kene mike. Iku tak milih arek liyane. Ya wes ayo sampean. Diam dulu, diam. Ayo le, ayo sayangku, ayo arek pinter. Hah? Ayo kali aku. Ayo sampean sagete lagu napa? Mboten purun. Ya wes kene mike. Piye iki? Ora gelem tapi mike ora gelem dijaluk. Sampeyan saiki gelem apa ora? Jawabane nggih, gelem. Ya wes selawatan. Ayo cepetan. Sembarang. Nek ora gelem kene mike. Tekan. Kene. Kene. Sembarang le. Hah? Isin, ya wes balik wae nggih. Wes mboten purun kene. Piye iki? Ayo iki, Kuwi sembarang, sampeyan iso lagu alamatnya anak soleh to ora? Mboten saged, sing saged napa? Allahul Kafi, yo, Allahul Kafi. Yo. Ayo. Ayo kene mike. Ayo le, mesake ibu-ibu. Ayo sayang. Ayo, sampean apa liyane? Ambek aku. Berarti aku mbok sangoni ngono maksudnya. Ayo sampean sing tak sangoni. Ayo le. Hah? Isin, ya wis balik wae le nek isin le.
Kene mikir. Ya Allah, piye iki? Piye iki? Bingung aku le. Ayo le. Iku lho saaken iku lho. Iku lho. Ayo sayang. Allahul kafi Rabbunal kafi Danal kafi Wajadanal kafi. Ayo le, ayo sing bener ayo sayang, sing pinter. Ayo sing pinter, ayo purun ta mboten? Purun, ayo cepetan. Purun ta mboten? Ayo. Ayo le. Ayo sampean apa ganti? Iya, ayo lo, ayo. Kene, ayo. Allahul Kafi Rabbunal kafi Qasadanal kafi Wajadanal kafi Likulil kafi kafanal kafi Wa ni'mal kafi Alhamdulillah. tepuk tangan riyen. Wes mari. Wis mari. Lapo pengen pisan? Gak, kok tutuk nduwun kok. Purun to mboten purun, ayo. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya keturunannya diparingi keturunan solih-solihah. Keturunan sing ahli ibadah, keturunan sing lingkungannya terjaga. Kalau yakin pasti semua orang tua pengen keturunannya apik kabeh, nggih Bu nggih. Lare saya, anak baik itu tidak terlepas dari orang tuanya yang juga baik. Urung mesti, biasanya wong tuane apik, anake yo ora apik. Pancen orang mesti, tapi rata-rata anak akan dapat efek dari orang tua. Sedikit banyak. Biasanya nek wong tuane sabar, anake yo sabar. Biasanya nek wong tuane loman, anake nggih loman. Biasanya. Ora kabeh, tapi biasanya. Karena yang dilihat pertama oleh anak adalah orang tuanya. Anak kok penggaweane ningali wong tuane tukaran. Penggaweane ningali wong tuane eyel-eyelan. Biasanya tiang sepan iku eyel-eyelan kan kadang tenggene ngajenge anak. Niku mboten angsal ternyata. Banyak sekali sekarang lare-lare enem itu mengaku punya mental health. Punya napa nggih? Loro mental. Kenapa? Karena sering melihat orang tuanya bertengkar di depan anaknya. Mosok gara-gara masalah perkara duit ae lho, ramene ora karu-karuan. Biasanya sing seneng duit niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Biasanya sing luwih doyan kali duit niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasanya muring-muring gara-gara masalah duit iki wong lanang apa wong wedok? Memang tidak bisa dipungkiri sing paling doyan karo duit iki wong wedok. Nek wong tuane syukur, insya Allah anak iya pinter syukur. Sedina dibelanjani 100.000, alhamdulillah. Sedina 50.000, alhamdulillah. Sedina 1.000, tetap alhamdulillah. Tidak ada orang yang bahagia kalau bukan dia yang pandai bersyukur. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar nerima najan kuncine tenggene mriki sabar nerima najan. Misalnya ono bapak-bapak maringi duit tenggene ibuke, niki Bu tak kei duit blonjo, sing wedok ngamuk-ngamuk, ya Allah, duit sakmene kene gak gawe tuku apa? Blonjo ya kurang. Bapak-bapak jawaben sabar nerima najan.
Niku gawe bapak-bapak, ibu-ibu nggih ngoten. Maksudnya napa? Ibu-ibu niku ngeten. Biasanya bapak-bapak itu kan ora ana syukure. Bojone wis ayu, tapi penggaweane sik seneng delok bojone. Uwong. Nggih napa mboten? Bapak-bapak mriki nggih kados ngoten. Bapak-bapake nggih ndugi ten mriki. Ya teko nang pengajian iki. Gawe kopiah. Kopiahe werna apa? Ireng. Pak Kades ya ireng. Kopiahe. Ana bapak-bapak bojone wis ayu, bojone wis pinter, masakane ya enak, tapi penggaweane sik ndelok bojone wong liya. Senengane protes nanggone bojone. Ya Allah Bu, sampean iku lho rono rene ra tau macak, ra tau dandan. Aku bingung nyawang ndi, kate ngambung sirah ana kuyuke. Kape ngambung sikil mambu balsem. Ibu-ibu jawaben sabar nerima najan. Ibu-ibu masakane rapati enak, ya pas-pasan, ya gak enak-enak nemen, ya bukan gak enak nemen. Bapake protes, lah kok rasane kaya ngene? Jawaben sabar nerima. Engko mulai pengajian ditangleti kali tanggane, Bu mau pengajian oleh apa? Sabar nerima najan. Dununge rasa tondo yen iman rasul. Hop, sekedap. Sederenge kula lanjut. Jenengan purun ndamel lampu-lampu napa mboten? Purun. Nek mboten purun mboten napa-napa. Purun napa mboten? Purun. Sing ngedalaken lampu kula dongakne duwite tambah akeh. Rezekine tambah lancar. Sing mboten beto HP, mboten napa-napa tangane mawon. Sing tangane tumut ngangkat, sing beto lampu kula dongakno saged ziarah Mekah Madinah. Ahli warise ahli ibadah, diparingi putra-putri solih-solihah. Gumantil ati lan pikiran rasa ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman. Bapak saran-saran ya Rasul. Ya Rafi' Raji diwal miya uhai diwal karomi. Tepuk tangan untuk kita semua. Al-Fatihah. Ya Allah, wong Jombang iki ya. Ono ae sebelah kono ono sing mbonggok lho, kok wis mari aku durung dikai dhuwit. Mugi-mugi barokah pengaosan iki sedaya rezekine tambah lancar. Saged ziarah Mekah Madinah. Jenengan mosok mboten kepengin budal mriko. Kepengin sedaya nggih, kudu yakin ojo sampai muni, alah aku ora duwe duit ra kira budal. Ana indadzanni abdibi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Jenengan nyono Gusti Allah sing apik-apik mawon. Ngoten nggih Bu nggih?